yen sliramu padha gelem ngudarasa urip iki kaya lagu ning rada ngisor dhuwur iku wis jinangka ora perlu padha anger sula yen ning dhuwur aja lali prengsa padha yen ngisor aja banget ngresula ngelingono urip mung sadramu rasa wekasanmu kandhek dadi coba priprakara jodho rejeki lan pati pramenungsa kanthi sang weruhi luwih becik sambut pikantuk kehormatan sampur katuran egal jumeneng saya kula minangka wakilipun Bapak Mungin Talun Pandian. Tri prakara jodho rejeki lan pati tanah bisa angawruhi
padha anger sula yen ing dhuwur aja lali mreng sapadha yen ing isor aja banget ngrasula yen ing ngono urip mangsa derma Atiku tansaya ramah.
Berontak